bedane Dia Ayu Saraswati Sekar Madu AMC Sripet Sripet Kira sepantos moga-moga ke para boten Jawa wong ayu. Bu Lurah terkikis dengan air. Bu Lurah agak
minggiri. Nggih. Wayu-wayu padha dadan kenaan banyu. Minggir banyune. Nggih, Mas. Nggih. Mau kula teng wingking nggih wonten request dari ibu-ibu ingkang ulek-ulek sambel. Wah, ulek-ulek Kali sapa? iris-iris daging. Wah, ya sapa? Nyuwun lagu Suketeki. Suketeki. Wow. Siap. Terus badhe goyang nggih, Bu? Oh, siap. Nah, piantun mriki lek goyang Dik ora umum. Piye? Wah, sembrono. Kaya Inul ya. Nah, pasukane tapi kimang dina alus kabeh aku iki bingung. Pasukane ya nika kae. Iya, kengko enek Mbak Ika, Mbak Wulan, Kok tuwepang jenengan? Danis, Mbak Buwati, wis dua ya mriki. Wah. Sasih tukang ngetok sendok nih gini. Mubeng kok apal Mbak banget. Mbak C, Iya. Mbak Danis, Mbak Ayu ki pasukan goyange. Jadi mangking ya, Mas. Heeh, tapi ya mangkel. Nggih. Ya, Lajengaken. Anjir. Kata kabeh
Monggo Pak Gamong. La
andara sang peget priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking swara kurang permono ning pinter
suka datan supe ing duga kelawan Trapsila beduk ndrandang ngentang-ngentang mbokne tole takkan dani apa to kang mbok tandangi Aku gawe rujak jaro bumbune kuwi apa lambak uyah kula rasi jeruk kali dasar